Ini bedanya apa yo? Dewean yang gini. Ini konco kue yo. Dorong, kubrit yang marah yo. Bentar, telepon sih. Kok diangkat-angkat, yang gitu cai. Nyapo cah iki telepon. Loh, Halo? Iya, yang marah. Oma. Oh yo. Oke, OTW. Yo, kamu nih. Galau ini Oma. Ini dah. Wah, benar lah. Red, woi, betul Red. Nyapo? Ini apa susah nih? Yo, sudah apa? Masalah dingin loh. Sendiri ini meh, yo wes. Yo, Mat ini ya. tidur sini. Piye, nopo. Pas HP curhat tau. Masalah dingin loh. Mau salah ngerti tau. Ceritakan padaku siapa yang pernah menyakitimu. Wes jadi koncoku, suwi. Aku curhat dengan kamu, boleh ra? Kowe nek moro nek jenengku mek gur terima arep curhat wedokan. Mulia. Pas aja ngono to, Ra. Wes saiki melaku Nek ndi? kono. Dewe siap-siap. Wes. Wah, ada wong ngamen ah. Kalau ngamen ah. Oh, bener. Jane iki mau jane ndi harapan? Kok nek rawah Nyapo. curhat. Lah kae tah lolo kocoke nyapo kene ngono ae. Tableh manuk. Wes jangan Pak Wedah koclok iki ora. Mata nih rangus nih. Nyapo lo? Dalan umum los. Hei, mandek. Hei, koclok, mandek. Nyapo? Piye? Piye? Nyapo? Wis jenis ora lan wedah. Bisa. Santai kalem, oke? Kalem yang aku ya. Santai. Wes saiki melaku Oh, cangkruk oke. curhat. Terus satu pon meh iki. Budal Yo pokoknya. wis yo. Yo. Sik, tapi tak parkir sik pedahku, oke? Oke. Yo sik. Parkir ning kene koyo aman. Oke, let's go. Nggih, monggo Pak. Yo, iki. Kanggo kene yo. Wis kene ra apa apik kok. Ada ya, apik yo. Yo, bar kene. Piye to, jenenge emang arep ditolak apa? Masalah hati. Hati-hati lah dolanan nanti. Aja sampai kowe tersakiti. Soalnya aku wis tau ditinggal rapi. Bro, sik masalah hati. Kayak menengi sik apen ku. Masalah hati. Iki mesti urusane karo cah wedok mestian. Oh toh? Iya lho, set. Piye iki solusine? Piye carane? Ngerti ra kowe? Wis ora usah dipikir jero. Ngombe dhisik ben untuk madem. Piye terusan? Tuh,
Wes sih timbang suasanane panas yo to. Aku tak raup dhisik ben teko adem karo raiku seger ya lho. Oke. Wah, lagi nyapo lho ning kono cah kae. Kok kebanget teman. Karo ngising kok enak. Sambat gas ra ono perhatian. Loh, matamu ra ya kira ora opo ya? Kucluk kowe, kucluk. Kali yo, kali. Weh, kucluk kowe anak wong isih mau badem iki. Wah, ora ramen nang wong iseng. Weh. Kucluk kowe. Hei, kucluk kowe, mandek kowe, mandek. Kucluk kayak cakep bakal nguber. Kucluk kayak kucluk. Melayu kayak lapa-lapa. Balik. Tidak kuat aku. Tidak kuat. Mas, uber tok suwi men to, raup diri. Piye, apa susul ae yo? Ayo, susul ayo. Yo. Oh, wae dinteni suwi men apa to? Nang ndi to emang? Raup. Mas, suwi men wis mulai ayo mulai. Yo.